Nuwun kawula nuwun. Apik pasang Kalimantan sinapten ilot di kalepaten telah. Nugraha miyah wilasaning Gusti. Ingkang samarumantah dumateng Mahantika sami waradin saking dumadi rahayu. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sewu-sewu asrama tandha dituga dumateng Andika sami. Dene ing ari kalenggan menika kawula cumanthaka jejer wonten ngarsa panjenengan sami karana kawula. Pinitaya demen keluarga agung saking panjenenganipun Bapa Seni Sagotra miwah panjenenganipun Ibu Supia. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh saha sepuh ingkang bagya mulya. Nggih, para pangemban pambating praja. Tuwin satriyane negari ingkang pinangka pandam-pandaming budaya dasih ingkang kawula tresnani ugi. Wonten katalumpen malih dumateng panjenenganipun para wiku. Para brahmana, para pinter ing saking manekung puja-puji astuti kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang kula tresnani ugi. Nggih dumateng panjenenganipun Bapak Yai. Bapak Haji. Itu aja. Kalian sapi yang lambat tetap untuk Mustafa Sakti. Kenapa panonton yang kami secinta kalau bertemu? Nggih dumateng para pandherek saking panjenenganipun Bapa Jemaring saking Kadembangan Suren Sagotra rombongan para tamu undangan kagung Semana putri ingkang bagya mulya saderipun kawula matur wonten sapa panjenengan sami sumangga panjenengan sami kula jaraken atur puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala hawit ing ari kalenggahan punika. Kula panjenengan sami saged makempal wonten bali wismanipun panjenenganipun Bapa Mas Seni. Miwah panjenenganipun Ibu Sutiyah kanthi karis dening Sambikala lulus Raharja Jayeng Bawana. Salawat sarta salamangga kita sanjungaken dumateng junjungan kita panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun keparengan dike umatipun wonten ing jaman jahiliyah ngantos ing Islamiyah ingkang kita ajeng-ajeng sapaatipun wonten ing yaumul kiamah bijang. Nuniki sewa ksama tadah dituga dumateng Andika sami dene ing ari kalenggahan punika. Kawula cumanthaka jejer wonten ngarsa panjenengan sami awit kawula gempil kamartikan panjenengan sami awit ing ari kalenggahan menika kula awrat ngembang dawuh timbal saking keluarga agung saking panjenenganipun Bapa Seni lah panjenenganipun Ibu Supiyah. Kapurih angguturaken mudaring gonta babaring sedya wikata sing gati ing ari kalenggahan menika. Wikata sing gati boten-boten malih kejawi anamung anggenipun kepareng hamene suda. Nimas Ayudita Dwi Lestari miwah anak Mas Bagus Wahyu Muni. Mugi-mugi kasembadani sedaya ing kalih Sambikala anggenipun badhe mangun bebrayan agung. Lalumban wonten madyaning bebrayan kalih sonering Sambikala jeneng kuyung dening para pinisepuh sesepuh sedaya. Adicara prasaja ing ari kalenggahan menika sampun rinupaka dening para kadang tenggo tepalih lingkungan ngampel gading riki kalih sonering ing Sambikala. Pinataing padha tumataing padha mboten malih kejawi kawula pinitaya kapurih ngaturaken mudaring gantha babaring sedya wikata sing gati. Nggih ing ari kalenggahan menika kanthi sarana jengkaring Sang Sirat Maja Putri ingkang sampun ngadi busana sampun paripurna mancorong tejaning Sang Tyahayu kalamun Cinandra
pindha widodari tumurun ana ing Madyapada. Kepareng kawin sudah dening panjenenganipun Eyang Pujangga. Nulinggi ing ari kalengga menika sampun wonten pratandha bilih ing ari kalengga menika Sang Sirat Maja kapareng badhe kawin suda dening panjenenganipun Bapa Pujangga inggih panjenenganipun Bapa Suyut. Mugia kanthi dawuhing Sang Sirat Yahayu ing mangke lulus Arharja jayeng bawana pikantuk ridho saking resepipun Gusti ingkang murbeng kawasa sing miwah sineng kuyung dening para tamagung ingkang sampun samekting diri saweging gati maneka puja-puji astuti konjuk wonten resepipun Gusti ingkang murbeng kawasa. Natya samono boten katalupen panjenenganipun Ibu Juru Rias ing saking Kecamatan Pule. Nggih Sindika Maaf saking Pule pramila kula sumanggaken anggenipun angin keralakan hurit renon seneng tata laksita dicara panggih ing panggih memberikan sargang anggenipun mangun bebrayan agung Sang Sirat Maja kekalih. Pramila dumateng panjenenganipun Ibu Juru Rias kula sumanggaken boten katalupen panjenenganipun Eyang Pujangga Bapa Suyut. Mugia kalis nir ing sambikala anggenipun badhe andhaupaken ingkang putra. Mugia tansah lulus Arharja jayeng bawana pikantuk ridho saking ngarsanipun Gusti ingkang murbeng kawasa. Namung ing ari kalenggan menika saderengipun tata laksita dicara panggih ing ari kalenggan mangke kawiwitan. Sumangga adicara prasaja kita bikak kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia tansah lulus Arharja jayeng bawana. Tupapaking padha kinanthi manjing wonten ing sajroning sasana wiwaha Sang Sirat Maja kakung beda saking pakuwon. Nggih Nak Mas Bagus Tuwi. Binareng swareng pradangga diwete panjenenganipun Mbak Yuwidwati keparenga srukal sawetawis kinarya kangge sarana Sang Sirat Maja nembe kewala bidedel saking pakuwon ing pangajeng kepareng kawini suda dening panjenenganipun Bapa Suyut Sakutra. Mugia kanthi srukal handika sami handayana teguh hayu hayem kalis ing sambikala dawuhing Sang Sirat Maja ing ari kalenggan mangke. Diwete panjenenganipun Ibu Juru Rias kula sumanggaken anggenipun hangi keralakan hurit rontening tata laksita hadicara panggih.